Podho ngerteni bela negarane kang sentosa uga agamane kang utama jarong sumur iku tariyane para manungsa kang gedhe godhane gede age belaine udah jelek muka dirajati para santri ayo podo bekti megawe yo kang podo ngerteni bela negarane kang sentosa.
Thank you.
Endi ratune? Ya. Aku sampe bingung. Ora ketok tak sawang kaduan. Cilik. Tapi rupane ratu anyar. Masalahnya aku ora tau roh raine. Lek raya wayahe ngene rawani ngrek-ngrek. Wek so. Surak Meroto Joyo Meroto tedas ya urip ora tedas ya urip. Perjurit penonton uga sing duwe omah usume kaya ngene ayo padha akeh-akeh ndendonga bendang ilang corona sing ana ning Indonesia iki. Awake dhewe ben bebas rono rene ben ora dadi sengkelan lan pikir awake dhewe ngerti apa ora rit. Lek kompak ngono engko bayarane tak podo tapi tak delok lambene rene sing mangap yo tak kurangi. Pacamu iki maksude kaya arek metu loro kae ngerti apa ora bareng lho. Kembar cangkeme kudu jembar. Wah, cahu. Engko kangge neh malah cek suwi. Lanjut. Alon-alon lunyu. Rasa kesusu. Alon-alon ae lunyu ya le karo nyengkerem sikile.
Ora apa-apa iki mek kon nyiram lebu tok, ngilangi panase. Terang arek ini. Gek ndang ngombe sik, sapa sing hadi? Ndang ngombe, sawakmu belung-belung tok. Ya iya, ora nyelot gedhi malah cilik. Heh. Sing akeh ngombe vitamin. Terus awakmu rumahku kok meh nyaingi Gatot. Lah kok saingan karo Gatot belung-belung tok. Gatot bojone malah kayak sprint bed. Alah lah. Oh, saiki jenenge Gatot. Oi, ikone teng pecotot jarene Pak Nano. Wis. Monggo Pak Cahyono.
Sontan-tan ya raseng kuyat, rasane kepengen mati. Ah.
Thank you.
awas mesur le enek kayu lesip kenceng sikil lan padha ngerteni bela negyarane kang setoso uga agamane kang utama jarong sumur iku tariyane para manungsa kang gedhe godhane gede kage belaine udah jelek muka derajati para santri ayo podo bekti megawe yo kang podo ngerteni bela negarane kang sentosa. Thank you.